Kanca galon. Nah, iki. Kanca kuwi lagi ngisi galon iki siji. Disawang. Oh, disawang karo ngoco-ngoco men rada gatheng dhewe. Dilap kiwa tengen. Lah sangang ngasih mulus lah, galone dilus-lus dilap-lap kok masuk nganu ya kan. Pacare ra dilus-lus iki piye? Galone dilus-lus ngono sing ngasih halus apa meneh pacare ya kan. Wah. Delok situasi sik. Iki wis sore, kanca. Dadi ya gur kowe siji ngene iki tok karo nunggu pelanggan. Pelanggan sing teko siji diterke ngono kae. Wis terke montore ya motor apa none ngene iki. Motor tua lah, sepenting ya awet to kanca ya kan. Wis ngono wae ya. Oke, sip.